Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'hum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan. Amin amin ya rabbal alamin. Wab'atu faqala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Wa la yu'fa an syai'in minan najasati nggih. Nah niki tasih bahas masalah najis. Nggih, masalah najis. Pengenane terakhir nek cara nyucikno najis nek banyune kok sithik maka banyune sing teka ning mutanajise nggih. Paham nggih? Aja kuwalik, nek kuwalik engko malahan banyune dadi najis. Ya. Iku terakhir iku. Tapi nek akeh, nggih banyune akeh, iki banyune teko ning najis utawa najis teko ning banyu gak apa-apa, soalnya banyu akeh. Batasan akeh pripun? Batasan akeh 2 kulah atau lebih. Nah sithik kurang dari 2 kulah. 2 kulah iku berapa? Ya, nak dihitung 60 cm kali 60 cm kali 60 cm. Ya, kok diseni banyu ya semono iku sithik iku apa 2 kulah niku. Wala yu'fa lan ora di ngapura, di ma'fu. Dadi kono istilahe najis sing di ma'fu, nggih. Ya najis tapi di ma'fu. Di ma'fu artinya napa? Dige salat niki isih tetep sah. Iku jenenge najis sing di ma'fu. Wala yu'fa lan ora di ngapura, ora di ma'fu an syai'in saking suwi-wiji minan najasati bayane sangka pira-pira najis illal yasiri kejaba sithik minad dami saking getah wal qaihilan nanah. Ya, minad dami saking getah wal qaihilan nanah. Fayu'fa mongko di ngapura anhuma saking ya fayu'fa mongko di ngapura anhuma nggih al adam wal qaih al yasira ini niku nggih fi tsaubin ing dalem pakaian au badanen utawa ing dalem badan. Yes. Dadi ngeten. Najis iku mau nggih kabeh najis niku ora dimakfu. Kecuali ada beberapa pengecualian sing najise najis dimakfu. Dimakfu iku napa? Di ngapura. Di ngapura artine pripun? Kok digawe salat, salate isih tetep sah. Meskipun najis tapi salate tetep sah. Apa wae iku najis sing dimakfu napa mawon. Sing disebutke teng mriki 2 perkara, tapi janjane wonten kathah. Nggih, para ulama kathah sing nulis tentang al-ma'fuwat, nggih najis sing dimakfu termasuk Imam Ibnul Imad niku gadah mantumah Ibnul Imad fil ma'fuwat, nggih tentang hak najis-najis sing dimakfu. Lah sing disebutke teng mriki kalih iku napa? Al-yasiri minad dami wal qaihi. Yaiku getah utawa nanah sing sithik. Nggih. Getah utawa nanah sing napa? Sithik. Ya. Engko pelanggarane sithik, batase sithik iku lumrahe kebiasaane. Kok misal ana wong nggih kegores peso misalkan terus bariku mentokno getah. Ya, getahe akeh lumrahe nggih lumrahe niku dianggap akeh. Nah, maka iki ya mboten sithik niki. Tapi kok misal ana nyamuk nggih ya nyamuk iki mau ndelalah mati ning tangane sampean ana getahe sithik. Nah, iki sithik utawa akeh sing gawe pelanggaran sing digawe batas itu adalah kebiasaan lumrahe. Iki dingeti iki sithik apa akeh iki kira-kira. Nggih. Iku ngoten. Lah, kok ana nanah, ana getah sing sithik, maka iku dimakfu. Ya. Dimakfune ning ndi? Tidak semuanya. Dimakfune khusus ning pakaian utawa ning badan.
Nah ning tempat salat misalkan niki mafhume nggih ning tempat salat nggih mboten dimafhum misal ana iki geteh men salat Allahu Akbar ngono geteh sithik. Nah iki ya nggon tempat sujude sampean nggih, tempat baduke sampean niku. Ya, maka kok ngene iki mboten dimafhum. Sing dimafhum iku ning ndi? Ning pakaian kalih ning badan. Itu pun nanti ada catatane. Darah iku mau sing metu utawa darah utawa nanah sing metu iku mau bukan atas pekerjaane dhewe. Nah, misal kok ana nyamuk mbok ceplek-ceplek dhewe, akhire metu getehe. Dimakfu mboten kok ngene iki, ulahmu dhewe lho. Ha, dimakfu mboten? Mboten dimakfu. Paham? Paham mboten? Nah ning pakaian sing dimakfu iku nek dibutuhaken ya ini taja ilaihi. Ya dibutuhno gawe diagem. Kok misal ya iki janjane ana pakaian loro nggih, sing siji iso gunakno isih suci terus sing siji ana getih sithik. Nah kaya ngene iki kan ora dibutuhno. Nah ora dibutuhno maka bagaimana? Maka ya mboten dimakfu. Niku wa tasihhu lan sah as-sholatu apa salat ma'ahuma sartane geteh lan nanah sing sithik ya niku. Jadi nek dimakfu berarti ya sah digawe salat. Tapi meskipun sah digawe salat statusnya najis mboten? Najis nggih. Bukan berarti nek sah digawe salat terus bariku statusnya suci mboten nggih. Isih statusnya masih najis. Wa illa lan kejaba wa illa malan kejaba perkara ai syai'in tegese suwi-wiji la nafsa kang ora ana getah iku maujud lahu keduwe ma sailatun kang ngalir getah sing ngalir contone kadzubabin contone kaya ya laler ya contone kaya laler wanamlen lan napa semut idza waqa'a nalikane tumiba apa mala nafsalahu sa'ilah fil ina'i ing dalem panggonan ing dalem wadah ya wa mata lan mati ya sapa apa iku mau mala nafsalahu sa'ilah fihi ing dalem wadah fa innahu mongko sak temene mala nafsalahu sa'ilah la yunajisu iku ora dadekake najis apa mala nafsalahu sa'ilah hu ing wadah. Wa fi ba'din nusakhi lan iku tetep ing dalam sebagian pira-pira naskah idza mata fil ina'i nalikane mati ing dalam wadah. Dadi ngeten ya. Iki termasuk nggih najis sing dimakfu iku napa? Kewan atau bathange kewan sing ora duwe darah sing ngalir. Ya mala nafsalahu sa'ala iku apa? Wong kewan sing ora duwe darah sing ngalir. Contohnya apa? Semut niku pomone mbok bedeh niku nggih kadang malah gak ono getih malah ya. Kalaupun ada getih apa ngalir? Paling sak tetes sak titik ngono tok ora sampai ngalir. Contohnya apa? Laler. Nggih, laler. Nah, niku ana getih mboten? Ya mungkin aja ada getih, tapi apa getih ngalir? Mboten ngalir. Lah, nek kaya ngono kuwi, maka bagaimana? Maka iku termasuk napa jenenge perkara sing ya najis sing dimakfu. Sing napa dimakfu. Maka kok misal nggih, misal iki ana ya teh sak gelas teh terus bathone niku kecemplungan ya kayak batangnya ya semut atau batangnya laler misalkan, maka apakah najis? Ya kecemplungan dewe loh, apakah najis? Mboten najis ya, jadi mboten berubah jadi najis karena itu apa? Di makfu, napa di makfu fa innahu la yunajjisuhu ya, dengan catatan asal ora mbok cemplungno dhewe. Nggih, nek mbok cemplungno dhewe, misal ana laler mati, terus iku ana gelas, ana isine, lalere wis mati ya, wis mati, mbok cemplungno plung. Nah, laler kan iku mau batangnya laler kan nggih najis ya, najis meskipun dimaafkan najis nggih mboten.
Ya mbok cemplungno plung. Jarak iki wadahe banyune dadi najis mboten? Dadi najis. Soale napa? Ana jarak iku mau unsur kesengajaan. Tapi nek ora jarak iku berarti apa tiba-tiba dhewe ning kono ya, nyemplung-nyemplung dhewe, maka ya mboten ndadesaken najis. Wa afhama lan faring faham qauluhu sapa dawe musannaf waqa'atu mibo. Ai binafsihi tegese kelawan awak dhewene. Afhama napa annahu ing qauluhu mau ya dadi fa'il afhama annahu maf'ule annahu ing setuhune kelakuan lauturi halamun ya uncalake dicemplungaken ma apa perkara la nafsa kang ora ana getah iku maujud lahu kedue ma sailatun kang ngalir fil ma'i ing dalem perkara kang cair ndara mongko bahayani. Ya dadi intine ngeten, kok misal ana nggih ya kewan sing ora ngalir darahe ku mau terus dicemplungno ning wadah, maka iki ana perinciane pripun? Perinciane nek pas nyemplungno iki mau isih urip nggih, nyemplungno kewane iki isih urip napa jenenge mboten bahayani, artine mboten bahayani iku ora sampai napa jenenge ora sampai dadekake najis. Tapi kok misal iki mau nggih wis mati ya terus mbok cemplungno, maka kok ngene iki bahayani, artine ndadeaken najis. Paham? Wa huwa lan utawi oleh bahayani ku mau. Dororu dalika oleh bahayani. Bahayani artinya bahayani apa mau? Dicemplungno dalam keadaan mati mau nggih. Ya, dalam keadaan mati terus cemplungno bahayani. Ma iku perkara jazama kang wis mastekaken bihi kelawan ma ar-Rafi'i sapa Imam Rafi'i fi Syarhis Shaghir ing dalem kitab Asy-Syarhus Shaghir. Jadi ning Syarah Shaghir niki ya Imam Rafi'i menjazmkan tentang bahaya iku mau ya. Nek dicemplungno mas mati mau iku. Walam yata'arrad lan ora bahas sapa Imam Rafi'i li hadhil mas'alati maring iki masalah fil kabiri ing dalem syarah kabir. Imam Rafi'i kedah syarah Shaghir, kedah syarah kabir. Wa idza kasurat lan nalikane akeh maitatu mala nafsalahu sailatun, maitatu ma apa badange perkara la nafsa kang ora ana getah iku maujud lahu kedue ma sailatun kang ngalir. Wa ghayyarat lan ngerubah apa ya maitatu iku mau mala nafsalahu sailah ma ing perkara waqaat kang tumiba apa maitah fihi ing dalem ma najasat mongko dadekake najis apa maitahu ing ma. Dadi ngeten. Nah kapan ana kira ya semute akeh misalkan ana kewan sing ora ngalir getahe tapi kuatah. Kewan niku kuatah. Terus bariku tumiba ceblok ning suatu wadah sehingga saking akeh iku mau sampai ngerubah banyune utawa ya warnane utawa ngerubah salah satu sifatnya iku lah. Maka bagaimana statusnya niki? Statusnya adalah dadi najis. Paham? Jadi najis. Nah, kok gak ngerubah orang ngerubah. Ini kok gak ngerubah ya, asal gak ulai sampean dhewe lho ya. Nyemplung-nyemplung dhewe tapi gak sampai ngerubah. Nggih, gak sampai ngerubah, akeh tapi gak sampai ngerubah. Maka yang mboten dadoske najis. Niku ngoten. Wa idza nasya'at nalikane muncul tukul hadhil metatu apa iki batang. Ya minal ma'i saking perkara kang cair kadu dikhalin contone kaya sindate apa jenenge khal niku cuka. Fakihatan buah-buahan ya set blato ora blatung apa istilah ya lam tunajis mongko ora dadekake najis apa hadhil maitah hu ing ya perkara mau sing ana sing dikenani ku mau ya qat'an ya,
qat'an secara pasti. Nah, kadang ngeten, kadang ku ana hewan, nggih. Hewan niku muncule saka perkara cair sing ana ning buah-buahan misalkan utawa ana ning cukak misalkan ning kene. Dadi kaya set. Lah dadi napa kaya set, ngerti set? Kaya sindat ngoten niku lho. Lah iku nek mati najis mboten? Najis, mati najis. Nggih, sindate ku najis, mati ku sindat. Meskipun ning buah-buahan mati iki sindate napa najis. Najis tapi ora dadekake najis buah-buahane iku mau. Ya paham ya? Ora dadekake najis buah-buahane iku mau. Statusnya najis tapi gak dadekake najis, ora ngrubah najise iku mau. Artine napa sampean kok misal tuku buah apel. Apel niki kan ya asline misal apel ya tau kayak buah-buah apa lah. Ya. Terus bariku sangka cairan buah iku mau akhirnya metu koyo sindate terus mati ning kono. Mati ning kono maka iki status sindate iki najis mboten najis tapi apakah najisno buah-buah mboten najisno ya bahkan iki dimakfu pokoknya mbok pangan pun gak masalah asal gak mbok jipuk siji ngono ya nah iku gak masalah iku termasuk perkara sing dimakfu wa yustasnalan dikecualiaken ma'ama sartane perkara dzikra kang kasebut apa huna ing dalem kene masailu apa pira-pira masalah mazkuratun kang kasebut apa pira-pira masail fil mabsutati ing dalem pira-pira kitab sing dijembrengaken kitab sing dawa-dawa ya sabaka kang wis dhisik ba'duha apa sebagian daripada masail fi kitabit thaharati ing dalem kitabut thaharah. Jadi ngapa ada banyak najis-najis sing dimakfu nggih. Najis-najis sing dimakfu yang disebutno ning kitab-kitab sing gedhe-gedhe. Ya ning kene karena kitab cilik dadi ringkes mawon ngoten. Nah, sebagian sudah ada yang disebutkan ning kitabut thaharah. Nah ning kene disebutno nggih di antara perkara-perkara sing dimakfu nggih. Iku napa yasiru sya'ren najisin min ghairi nahwi kalbin. Jadi sampean nggih rungono kucing, ngerti kucing? Ya, kucing kok misal wulune copot. Najis mboten? Wulune najis. Ya, tapi kok misal wulune iki sithik tok ya. Ya, iki perkara najis sing dimakfu. Paham? Ya, wulune kucing sing copot iku najis. Paham? Ya kok sithik maka iku dimakfu tapi nek akeh ya gak dimakfu sampean salat kucing ya wulune wakeh ngono ning sarunge sampean apa ning ndi ya iki nek akeh ora dimakfu kapan gak dimakfu ya salate sampean gak sah dadi ana wulu kucing wulu ya sing sithik niku wau ya tapi nek sithik tapi berupa najise asu misalkan ya ora dimakfu kaya ngono kuwi. Ya gak dimakfu. Siji wulu tok iki. Wulune apa? Wulune asu. Ya ora dimakfu. Nggih. Ya, min ghairi nahwi kalbin. Ya di antara sing dimakfu meneh napa? Ya sing dimakfu meneh apa? Najis sing ora iso dingeti dengan mripat secara biasa lumrahe. Ya, contohnya sampeyan kadang nggih dihinggapi laler, nggih mboten. Kadang dihinggapi laler. Laler iki ning ndi? Kadang yo ning telek pitik, kadang ning telek apa. Nah, sikile kan kadang nggo najis, nggih mboten. Terus baru ku hinggap ning sampean. Sampean teles hinggap ning sampean. Nah, iki mungkin wae ana najis ning kono kuwi, tapi najise apakah iso dingeti dengan mripat normal? Ya mboten. Nah, kaya ngene iki maka iki termasuk najis sing napa makfu. Paham? Nah, iku kados ngoten. Ya sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam alhamdulillahirabbil alamin.